Woi nephew, batal puasa Bro, ngerti, bro? karena nangis. Oh, ini Pak Yudi nilai kayu. Iki nih mesin iki. Satuan rada angel. Lah saya keren apa nih? Ini apa iki? Apa iki? Ora poso. Batal posoku. Batal ngopo iso Tenang. nangis? Yo balak gede, gagah gede dhuwur iso nangis ngopo lho iki? Masalahmu opo iso nganti nangis kowe? Masalahku geden, Bro. Wanita ngendi sing nyakiti kowe iku nganti kowe nangis? Nganti batal kowe poso. Ora iso tak critakake iki, Bro. Geden temen masalahku, Bro. Abot tenan. Abot Cerita iki. karo aku Mas Rapopo nek nganti kowe nangis iso batal poso nah abot iki cerita Mas. Ngene ya tak kandhani yo, Bro yo. Yo. Aku dia mau bar mangan bakwan. Mek lombok telu, Bro. Pedesen aku ndung nangis, Bro. Mangan bakwan tak lombok telu. Heeh. Kowe nangis, posomu batal. Batal. Matane iku perkarane ora sing batal puasa iku ora nangis e, mangane kok iso. Tetep batal lo, Bro, posoku. Iku badoke iku masih mari batal puasa ora perkara nangis e. Iya, tapi tetep batal posoku, Ya Bro. batal memang kok iso. Matane bu. Iso. Memang ndene iki, Bro. Mah. Iso.